Nah, ini iki lho, guys. Ngerti to? Padahal iki planningku nek dino Minggu iki arep istirahat. Tapi anake saka ibu maratuwa iki wis ngene iki enek. Sing dilakukan itu enek. Masak apa, guys? Bakar lele arepe ngothok. Nah, iki anake padha ngenteni. Mas Arka, Adik Alsat. Oh. Bos, masak apa, Bos? Lele brangas. Lele brangas, guys. Dan sewedep ditambah iki lele. Apa iku? Apa itu ya? Iki minyak asli teko Irian Jaya. Ini ngere enak, ngere sedep, ngere wangi, ngere gampang imbuh nek mau. Ini ramuan rahasia iki. Wah. Iya. Pinter ya Ram sampean iso ngeramu. Iki panganan opo nek dikei cairan iki wis to. Dijamin doyan dipangan marki imbuh bolak-balik. Ya. Siap-siap lo, guys. Sego ku entek, guys. Ndi ndelok lele ini. Siap. Lele yang dibakar sih, engko lagi digongso. Digongso. Dimasak. Dimasak apa ya? Dimasak apa? Oh, dibumbu rujak. Aslinya aku dhewe ya ora ngerti, guys. Dibumbu rujak inget masakane piye, tapi ya wis lah. Sing penting ya wis ben dibakar dhisik ae. Kok gak nanti plekno ya? Sik urung buruk mati. Ben buruk sih. Halo, Mbak. Ya, naik loro padha arep bakar-bakar, guys. Ya nggih, bopone anyar ya, Mbak. Ben jadi ben rame, Mas. Lah nggih. Tak sebul nih lho. Jelali, guys, mampir ning Alsat Frozen Food. Agen sosis termurah. Alsat Juragan sosis Gambir Jogang 12, guys. Mas Gun nggih, Pak. Wes, sing duwe iki pas moro. Enek, gebrakane. Wes, kengko lak sak gang mambu kabeh, guys. Dikei minyakna ya? Ya. Tiga, Kak. Nah, opo aku buka lele bakar ya, guys ya. Wes, nek ngene iki wis seneng ki engko. Meletik-meletik le. Yo guys, nek pengen sarapan ndang merapat kok nek wis mateng.